Pembahagian tutup agar malah dari ketiwan sini orang-orang butuh dikumpulake wonten menapa Mas Prabu Singaraja Pembahagian butuh meninggi Mas jangan sira atos rawe jangan kumpulake Prakarono sesawat darati marang senang sira Mas Prabu Singaraja dina iki sing diwedharake sumangga Bupati sing pitangetake Mas Prabu pembahagian butuh kaya ora kepenak pada satu lihat dening surga wana trip iki rasane panas apa jeneng sira uga ngrasake pembahagian Mas Prabu Singaraja Bupati sangat butuh uga ngrasake wana tribaya rasane panas ora penak jeruk dodo Mas Waduh, pembahagian butuh meninggi jangan sira uga ngrasake meninggi Mas Prabu Singaraja jeneng sira kudu sing ati-ati arep pembahagian jangan sira mas autor meninggi Mas Prabu ribut butuh meninggi semprot busing rajo apa jeneng sira uga ngrasake ana tribaya iki rasane panas banget akhir kulo hebat terus bud uga ngrasake semprot busing rajo wah tribaya rasane panas banget orang berada jodoh semprot jangan sira uga ngrasake ana tribaya iki rasane panas banget meninggi nanging jeneng sira kudu sing ati wae meninggi jangan sira mas autor meninggi kula bawakan butuh Sinojo Prabu Singaraja zaman kala samangku jangan sira sulut bos jaga sanjroning wana tribaya jangan sira jaga sanjroning wana tribaya apa sambi kalane pembahagian Mas Prabu Singaraja Bupati sangat butuh zaman kala semengko ditutup jaga kraton ora tribaya ora ana sapi kalane boten enten alas setunggal menapa nanging bobile wonten pawongan itu negari sing wani mlebet ing kraton ora tribaya Mas Prabu Singaraja ora usah tekan kursi gadhe kamar kencana tetap Bupati sing bakal ibat-ibatake pembahagian butuh meninggi Mas jangan sira aja wale-wale jaga sanjroning wana tribaya jangan sira aja mencemarake marang ingsun meninggi Mas Prabu Singaraja jangan sira mas autor meninggi rambut butuh meninggi semprot busing rajo jangan sira jaga marang wana tribaya jangan angkat barane akhir kulo hebat dirut pun jaga sanjroning rajo wana tribaya Tinggal pun buat dan nanti kalangan tunggal nepolo bos semprot busing rajo
Iki saja kau cuma berputih Wah, ini gerusak-gerusuk. Woi, bablas aneh ngene. Masyarakat butuh mending mas. Kewan apa sih wani gerusak-gerusuk ini? Kok ini nyambit lo potongan ini kan mas? Pancen bener potongannya langsung garing di mas. Iya. Nyambit! Jare iron nyambit ta, Lek. Apa? Nyambit. Nama sekarang? Jare sira nyambit. Dari siapa? Potongane koyo nyambit iki. Langsung garing ae. Kan berjaring ya? Langsung cari jare. Kok jarangan lu apa? Ini. Mana? Ini apa sih? Morok. Ini morok. Ya. Potongane cilik pendek. Apa kalian mau? Iya aja geser. Apa? Anu baru lu. Aduh, kok? Kemana ini? Hah? Apa ini? Apa deh? Kalau Sylvia, Siapa yang mau? takon ini berasa aja deh. Mau digoyang di kecapean. Itu baru deh. Ini sudah jadian. Udah digoyang. Warna digoyong. Iya. Warna digoyong. Mikir matai. Mikir matai. Warna digoyong. Mikir matai. Mereka pengen di sini bawa satu capean gini. Hah? Saya ambil coba. Harus sedikit. Saya mau bersih. Halo, mikir. Boleh, boleh. Mana sih pelapor api? Nomor bisa apa? Aku lihat orang. Mesti mencuri. Waduh. Aku masuk
ngambil ya kan yang sur. Kapan? Ah, Kita ngopi kok Maman. tidak tahu. Wah, pengen nih. Ada tahu. Iya. Makanya jenek bawonnya wisi kue akeh pangane. Mangan parah. Mau ning jero tarung-tarung jero. Buru telung pelas ya. Njuh bukan rolas. Waduh. Kuwi iki ora orang rebu, Apa? ora menungso orang kebu. Kawan-kawan ini kapan? Kele mangane. Apa ya cuma ada bungkusan? Ih, Nona nyelep ya. Iya. Sila sopo? gue tahu ini sun. Ah, Yo, kenal aku sendiri ya, hebat itu. aji batin buto. Rambut butuh. Makanya ngomong aji dasar. Rambut buto. Yo, Anu apaan orang ini? sing Joko Wonodri boyong ini. Ya, Kang Joko Wono Triboyo. Yo, Paman. ayo dimulai siapa? Siapa Paman yo? Hah? Alas iku. Wono. Menjadi alas. Jadi kan gue Wono. Wono Triboyo, masa alas? Orang jambian. Wah, Jadi Wono Triboyo. yo, ayo dimulai siapa? Makan di sini. Yo, Ini jangan memparne. Di rumah kan. Jangan takut dengan biasa. bodoh ini. Ya Allah, kan bodoh ya. Buta parah nanti bodoh aja. Ya sekolah Jun. Takon yang Jun. Yo, Ini selayar. layar. Ah. Yo, sokon di layar. Kabur kanginan. Kabur kakinan. Delik. Klik, Ah. kulit bener iku. Delik kalau goblok. Iya kulit beneran, mengerti. Nek bunderan ngono Paman iku maksude. Ah, gendeng iki. Wong kena bodoh kau. Kang kono delik budrian. Iku apa yo? Dene kono. Untung kan keras. Kok belum keras itu biru mau wis. Ya nek balik. Ini mari ke boleh. Yo. Ya iya beneran. Hehe. Oh, apa nyelonong ngono? Sila siapa, Bin? Wih, sopo kowe ngene mau? Sila siapa? Kenalake, Ah, aku Bobo diangkat butuh. bapak diangkat buta. Iya, sing jaga kraton ana Triboyo. Ah, Kowe sapa? tangan ijo. Ih, Layar. layar. Sapa iki? Kabur kanginan. Kabur kanginan. Ah, Kowe renal Bobo. ah. Tidak ngomong. Kowe renal Bobo. Sing arep apa-apa? Kurang mangan. Ah, Hah? iya. Puasa kowe. Ah, puasa. Ora apa-apa mati kering kowe. Ana coba puasa. Ana yo ya mepel. Kowe ning wana Triboyo. Oh. Ya sing ngono saking perjulane alas. Ah, Ojo kurang ajar kowe. apa sih? Alas iki ora kena diambak karo jalma menungso. Ya, sing oleh. Iya, Ya mulai aku ngene. nanging ngene kowe. Ah, Wis kadung ketelanjur. ya ya. Kowe ngerti Ah, sing gedhe kowe. wedi ne. Nyawis medhai. Sopo? Kali anak-anak buta, ya buwe buta wedi. Mau sing ngincan iki mara. Apa sing caritan? Kon mau? Tuan, Apa? kok sing tahu tuan? Ya, dekok ya ini. Tani ontal-ontal dekok. Tani ontal-ontal. Baik secengker dekok. Sini sama. Wah, Ah, kok tahu kemarin? iya. Kenal, Ah,
Ayo. Ah, Bajak balaya. itu lutut dicekek kau. Sing. Ah, Sing kaya sadeng kowe. ya iya. Potongane gintuk. Encok, Kowe. Jenis blongking kowe. blongking. Iya. Itu kok blongking ya, Lek? Murah blong sarang daging kowe. Maksudnya kayak blongking sing ana daging. Ulane blongking. Ayo, kawan rene. Sing rene kan. Ayo. Selamat tuh. Ore. Sih di kamar kono. Ya iya le. Takon yang iseng ya. Kang tegas. Hei. Hei. Oh, apa tangane? Potongane kok bolos sih, Paman. Aku ki juga di anu ngene. Aku le. Apa? Kaya blongking. Itu mau malangkare kok di ngaku le. Ye. Itu ketigau. Ya. Ayo. Panjang bener. Iki sablon karo ampat. Kaya akeh-akeh yo. Aduh. Aduh. Wayang golek to, Le. Kaya kocok-kocokane mantuk iki. Ya iya nene sadya. Ya, ya. Sira sapa? Ya. Kang ketiga. Marang. Kita koni dulu to. Takone iku le. Ya. Gue di kamar isun. Ya. Kenalake. Aku Adipat Dirbut. Adipat Dirbut to. Ya. Sing jaga mati buaya kene. Piye kan jogo kene? Ya, ayo dibayar sapa? Juruk modi. Juruk kembali. Ya. Sakon di kembali. Kabur kaningan. Kabur kainan. Ya. Ayo, sampai ning gurai apa? Ana sing digoleki. Apa kuwi? Dia sing tenau. Eh, Ana kang ini. wis temen lepet. Lepet. Iya, Ana ngendi manggonane? digolek dhewe. Repot golekane yo. Ayo, baju kakek. Sira sapa suruh? Kenal lagi. Ya. Aku Bupati Amat Butuh. Gobo pati angkat buto. Iya, sing jaga ana Tribaya. Ya. Kowe sapa? Juruk modi. Juruk Modi. Ya. Saka ndi kowe? Kabur kanginan. Kabur kanginan. Ya. Kemodi. Kowe rene arep apa? Apa-apa. Ora arep apa-apa nanging Ya. bathuk Ratana Tribaya. Iya jangan-jangan itu gini kan. Aja kurang ajar kowe. Kowe ngerti? Ya. Sing kok baju take. Yo. Sira sapa kuwi sapa? Aduh, kowe tambah marang. Ya. Kenalake. Ingsun Sang Prabu Singaraja. Kabeh kawas sawana Tribaya kene. Sabane sapa? Burung modi. Juruk Kemodi. Ya. Jangan sira wani mlaku ana Tribaya. Badhe apa Kemodi? Iku ketutan kakak. Sing ndi? Apel putih. Sing cilik ae. Wah, bakal dicilik di gubuk. Waduh. Lantai antri kau. Ayo kawan. Kang, gantian. Gantian. Mari we, Wis cepetan ora wis. Waduh. Potongane dhewe nuwat apa? Iki sajen kaya komandan iki kan. Komandan bener. Perwakilan. Iya. Pak Kapten. Monggo Mas Prabu Singaraja. Mancing dia. Wih, iki melok ae cangkeme. Goblok banget. Jaga jawab badhe ya badhe jaga. Lah, iki salah. Sopo ada di tos. Ayo sampean bikin anak iki. Kowe sapa? Salah. Dite kowe durung semar balik pitakon. Lombrelan apa dolanan petuk tengah dalan takon pinakon. Kowe sudah jelas salah sing kaya ingsun. Ah, Kenal lagi. Jangan Gusti Allah. Kabeh bahas sawana Tribaya.
ajine tambur layar kemor. Tambur layar kemudi. Ah, Jangan sira wani mlebu sajroning wana Tribaya. Baja tambur. Sang Prabu aja kliru ta apa. Ya. Tambur layar kemodi mlebu sajrone wana Tribaya mung badhe ngiringake Pandharaku Sang Prabu. Darah. Tambur. Sing kapiye? Jangan sira wani mlebu wana Tribaya. Semangi Pandhara tambur. Ah, benar. Ngene tambur. Yang ngono Pandhara majane ngene tambur. Nanging sira wae sing ati-ati. Ya. Ndara, Siapa Paman sampeyan badhe nyepur kowe, Ndara. Oh, berarti aku. Waduh, kok bener Kuning ge. jangan sira wis krungu dhewe. Tambur layar kemudi ngiringi Pandhara. Kuning ge. Tambur. Wis monggo. Jangan panik lo sejauhku. Gua bagus. Sopo kandhani dosa nang lu. Woi, balik dinas jatuh. Lewat dah. Tidak kain durung sama jalan ketakon. Benar sing salah sing kaya ingsun. Benar lagi. Ingsun Sang Prabu Singaraja. Kadhe panguwasa wana Tribaya. Sebele sapa? Raden Madi Sumerah. Sira adalah pemesiran Brasloka. Wani ndungan sajroning wana Tribaya. Baja Raden Madi Sumerah. Oh, sakit lanjutan Raden Madi Sumerah. Jangan sira berarti kau orang mau penghormatan tanah lapang ini Raden. Sang Prabu Singaraja. Raden Panji berarti bangane bae bangun mati tanah lapang Sang Prabu. Raden Madi Sumerah. Apa Sang Prabu Jangan Singaraja? sira jalu seora kena. Cuy, semangat datang ke tengkoke. Kena tadi padane kok. Sang Prabu Singaraja. Kowe nyono apa? Ojo nyerah. Kantong setunggal padha diriciki wana Tribaya. Oh ya jelas takon bari ning kene. Kulo sing ajang padha ketang. Bener, Lek. Jangan Sumerah. Ah, parabat Buto. Ayo, bola ayo Jangan Sumerah. Apa? Boleh. Ora isa blek Bromo batas awakmu teko wana Tribaya. Latih lah, agen rumah skop. Jangan